Sebenarnya kalau hewan uget-uget itu sama banyu. Amla utawa ora mansa'uhum lalma. Illa ya fi kecuali iku yang dalam ma. Khilafun utai khilaf. Jadi semua masalah gedai kewan sing ora milih. Iki ana khilafiyah di antara ulama. Najis apa ora banyu sing kena gedai kewan sing ora milih mang. Kayak itu tinggal dicemplungno, jauh ora dicemplungno, kayak muncul hewan mang sangka banyu, utawa sangka liyane banyu. Ini mesti ana khilafiyah. Khilafiyah fi tanjis ing dalam najisna wa ajami lan ora anane tanjis. Imma kawiyun ana kalane khilaf sing kuat au dhaifun utawa lemah. Wa fi'lan iku ing dalem khilaf rukhsatun utawi kemurahan azimatun kang agung fil afi ing dalem ngapura angsa iri hadisuat sangka sekarine kira pira-pira contoh imma alal mu'tamad afune mang ana kalane ing atase hal sing muktamad au mukafili utawa mukafili muktamad. Paman mongko utai sabane wong wako iku tumiko lau ketwini man. Saya ono apa suci-suci. Jaja mongko wenang. Taklidu apa anusek bisarti kawan sarate taklid. Wajah utawi ikilah jawaz taklid iku hasil binaan krana kadasarna ala wajah utawi ikilah jawaz taklid iku boleh binaan krana dasarna ala najasati maitati ing atase najise batange malaja malahu sailun. Amma ala ra'iman anapun menurut pendapat ulama yakul kang bisa anoman inna sunai maitatu malaja malahu sailun tahiratun itu suci fala iskala mengkorana iskal fi jawazi taklidi dalik ing dalem wenange anut ikulah ra'iman yakul inna tahiratun inta suto kurti wakalane fatwa sapa Abu Mahromata fi annahu kelawan sune kelakuan la yaduru ikura bayani naktuma opo mindah barang fi kang iku tening dalem al-maitatu taibatan al-ma'fuwat kang disura apa maitah dipindah min ina'in sangka wadah itu cemplungan tetap cemplungan najis datang dipindah li akhara maring wadah liya ora apa-apa kamala ya dulu kaya orang bayani ijaratu apa hukum norma mai sing ana wadah sing ana badange yubna fi jawa nikil ina'in dalam pira-pira pinggire wadah wa masualan orang bayani apa ngepoke maitah li jawani bi maring pira-pira pinggire ina masalah tukaf maitah sing sepura masalah tukaf karasa meletet sapa man kumlatan ing tuma dana usbi'ai antarane driji loro man watalat tohota lan buka apa usbi'aihi bisa meklan keteh itu mah summa goma sanuli nyelep noman huma ing usbi'aihi pinahwimai ening dalam badane barang sing suwer fal ahwat mongko utahe kang luwih ati-ati ku adamul afi iku ora ana ning ngapura. Memang berarti najis yang disentuhi biji bertinggo batas kumuh yang
ngono ketae wal asal utahe gampang alladzi amilu kang condong ingsun ilai maring alladzi wa asalan al-fat wa fi iklan alladzi sapa Muhammad Ramli iku al-afu iku ngapura haitsu lam yata'ammad kirane orang jarak man sing berteku mamang tangane bikine karo kita orang jarak al-ghamsa ing nyelutno nggone ma'a mula hazati tanajisina sertane memandang kena najise usbuaihi tapi makfu najis tangane najis tapi makfu makna sebelum itu iki loro nang karakter likelati krana stiti likelati krana stiti edam wal hajalan krana buto ilai maring wamsi butuh maring ngelupno yang lana apa blase sing ana kewane utawa blase ana kotorane dan tangane nggo ibu kotoran sing ngono blase faidatun qala syarful qala'id yufadis pura apa anbaril fa'ri apa tai mengkelangi tikus saya tos filma'a ing dalam barang sing kuat tidak aman alikane sumramba alikila wako kecoba di kelawan dari fa'ri pakai taine tikus omae mas wa anjuratil ba'ir lan di sepura banyemane unta mangan panganan wis masuk ngene weteng ditokno iki najis terus dipunya unta iki najis tapi dispura ketika kena maak wa fami malam dispura cangkeme hewan ya staru kang ganyem apa ma izal takona nalikane untal apa ma akhlafa ummihi ing pira-pira kentel susune mbok emak walayan susulan ora najis apa ma barang sari dagang umbe apa ma yastar mindu sangka ma ana kewan mang ser ganyem terus apa janat ngerat pentile susune mboke bariku terus anake langsung bareng ganyem umbe barang apa sing diombe iki ora najis walaupun mulute hewan sing ganyem najis mergo ganyemane iki najis mergo barmangan ditokno nang nggone mulut terus dinyahne wa nukal anib nisabak anasyata wasine wedhus ida ta'arat iku nalikane nai mengkelang melek ing atas awasa ilabania ing dalam susune sah halal halfi ing dalam tingkah apa Ufia mongko dispura apa anhu laban sing kena kai mengkelangi wedhusne waktu itu para yang suci mongko ora najis apa laban wala usahan ora dibaso menu sangka laban apa inaon wadah wala faman lan ora dibaso apa cangkem Bain wakah mengkalang menceblo Fiing dalam laban Ba'radun opo tai mengkelang Min weria sangka lianisa Ufia mengko dispura Opo anhu laban Litami krono dipangan pakot Maksud memang krono dipangan tak Mergo tai memang ora tai ne wedhus sing tipe tapi tai ne hewan liya Tumpungan gone
Sampun nggone susune wedhus mang. Iki disepura susune diombe ora apa-apa, tapi nek susune kena pakaian iki salat ora kena. Wa qala sadu sapa al-mujaddad bil afi kelawan ngapura amma sang barang yal kang empe apa ma bibadania ama awak isa wa tasaqat tulan keblo apa ma halal halbi yang dalam tingkah ngepung bersama kanan kirinya banyak taine biasanya kancil nggone awake terus nyemplung nggone poane ora apa-apa disepura wa malan disepura barang sodamat kang nabrak apa sah natap apa sah ing mah bila nabi kelawan pintu desa ngipat-ngipatno kena kelambi pintu ana taine pura indah suto kolaet wa asalan hawa fatwa sopa asam judiyu bilafi kelawan ngapura antolul ibil sangka uyae unta wal bakari lan uyae sapi bir aihima ing dalem kapur loro susune ikilan bakar al mutaakhirani kang guri karone kapur iki sing paling guri pura wa amalan di sepura barang kita solakan ketemuan apa ma bima kelawan biraihima ina tarbudu nalikane ina tarbedo ya ina tak ya ina tarbudu nalikane ngandang apa ma wa asalan fatwa bi kelawan afi aizan sapa al-faqihu Muhammad Sohifah Aidid menjadi kancana Aidid Alawi wa min hati Said lan sangka tulisan Said Abi Bakar Bafake kala ngendika sapa Abi Bakar Bafake ngendikane ngene yufa dispura apa anjar kitu ya taine pira-pira manuk duniahi pira-pira banyu asika ya pira-pira cekingan ana taine manuk pura wal hiyad lan pira-pira kolam li masyaqatil istiras krana payae joko ngersa sama kaya barang kalau kang dikana ing masa palsu ini minta wisitok apa kefakiran wakang dikasapa ahli sipromalisi ansin suami malam misalnya barang ya suku kang berat ahli sirazu apa joko anis sama naja satu nahwil suran utawi najisis padane pira-pira tikus bil awani dalam pira-pira wadah al-mu'addati kang disediakna lil istimal untuk digunakan kalsirar kaya pira-pira bentang wal agari kiran pira-pira kendi tahya bil ahliyah kaya pira-pira kolame sing wa inamkana senajan mungkin al-farqu apa bedakno disuhulati tawfiyatiha kelawan gampange nutupi awani al-akrab ing atase kang luwih parek. Sajane ana perbedaan ketika taine tikus mang nggone wadah iki sajane ora disura mergo gampang ditutupi. Gitu nek taine tikus mang ora nggone wadah, nggone tempat sing perlu ditutupi. Tapi walaupun mungkin di harfu tetap disura. Masalah tusin ashar al-mazhab utai mazhab rajih ku adamu taharatil ajur ikuranane sucine foto al-ma'mul kang digawe binajis lawan barang binajis bila ikhrakan diobong
Wan gusila senajan diumbah apa ajur batu sawise ikhrab. Wahtara lan milih sapa Ibnu Sabbah taharata zahirihi ing sucine jagane ajur kina izin nalikane gusila. Wa afsalan alfat wa bi lawan tahara sapa al-qafal. Biasanya digawe nganggo tletong mergo ben kuat. Foto emang kendine mang sampai puluh pecah. Wa juzulan menang aludu wa faudu minal awani. Sang pira-pira wadah ngepura kang sebut wadah kendi yang digawe dicampuri tletong tanah liyate ben kuat. Wudu apa wa yufalan surah apa anfami kulli mustarsyidin apa cangkeme tiap-tiap hewan sing ganyem. Wa sabiyan lan cangkeme bocah cilik pura walaupun biasane sapi mang nyusu terus mutah itu pura ana pandi ora apa-apa. Wa amalan pura barang tulki kang numika noi ing ma al-firanu apa pira-pira tikus fi bughyatul akhya ing dalem pira-pira kamar wis kamar salat tidak aman nalikane sumramba apa al-filau kecoba bi kelawan ma turjul sirat. Masalah tuba fakir al-farku perbedaan bena dukhon najasa antarane keluke najis wa bukhari halan uape najasa. Anal awala iku sine kang pertama infasola iku pisah apa awal biwasita dinarin kawan lantaran geni. Dikono najasa iki najis mergo letong diobong metu keluke iki keluke dadi najis mergo keluke mang apa pisah lewat dinaikno geni lewat geni kecuali nek keluk uape kecuali nek uap wasane uta yang kedua iku labi wasitati ya iku ora kelawan perantara lantaran nar ora kelawan lantaran nar. Kalau ngendika nau ing farku sapa asa Zakaria mana uap itu ora perlu ora terlalu nyala uap itu soalnya nak dufat. Waktu yang tiga sama Abu Mahrama Buma utai bukhar lan dukhon mutara difani kutunggal arti karone fama mongkau utawi keluk infasola kang bisa opema biwasita dinarin kelawan perantaran geni fanajisun mongkaiku najis wama utawi barang lakang ora infasola biwasita dinar fala mongko ora najis. Infasola biwasita dinar biasanya genimang kan mulat terus mulate ilang ngetokno keluk najis. Amma nasusuk lah anapun utawi kahanane gara apine alisa dinar sing mulute geni tanpa ana wae fatwa iraten mangko iku suci qatan kata iki sing apa barang sing diobong mang barang najis diobong terus metu genine ora najis sing najis iki keluke fatwa iraten mangko iku suci qatan hatta lawik tabasa sing ora mengambil man bila sangka solah min sum'atin sangka malam lam yukam mongko ora di hukumno apa
binajasatiha najise syum'ah. Faidatun khaltu zabatin utawi nyampur bigas atau nyampur rambut kucing. Ikang tetep ing dalam jabat sya'ratan utawa rambut loro au salasun utawa telu. Bizabatin dicampur kelawan jabat. Kadzalika kelawan jabat liya. Kadzalika kelawan kono fi sya'ratani au salas. Au sofin utawa bersih anu sangka sya'ar. Bahasa iku bahas saka ba'dul mutaakhirin ana mahalal afi ing sune panggonane ngapura angkali li syari wal makul sangka sedikit rambute liyane kewan sing kena dipangan daginge. Termasuk rambute kucing iki wal makul. Iki diakune iku malam yakun selama ora ana apa sya'ar iku dipilih kelan penggaweane emas. Soalnya kelan penggaweane rambutnya ketot jarak di jabut jeneng man iki ora makku. Soalnya rampak dhewe. Fa'alai mongko ing atase mahalul afi malam yakun dipilih yang justru najis azabadani apa jabat loro kucing loro intai cukup apa fatawa duni hajar al-ma'ul makruh banyu sing dimakrono masalah disin yukrau dimakrono aturu apa suci bima il-bahri kelawan banyu segara lil dari keduanya wong sing bangsa daratan. Kecuali nek nggone tengah laut suci nganggo maul bahru ora makro. In khasya lamun wedi sapa man minul sangka maul bahri dororan ing marati ala nahwi aine ing atase sadane lipat lorone man. Walau bikoli sifat dan senajan iklan ucapannya wong sing dipercaya liman ikrono nyegai ma'ul bahri al-istawa ing sempurnakno kurang apa sore ini itu kurang sempurna kurang betul-betul perfect kasati dilburudah kaya banget adem iki makruh. Bal entah apa bakal nyatakno mandu ing doror harum haram apa maul bahri. Faidatun al-miyahul makruha utawi pira-pira banyu sing dimakrono samani abdeni kuwalu. Al-musammasi di banyu sing dipanasno srengenge. Wasyadidul burudalan banyu sing banget adem awil harara utawa banyu sing banget panas. Wa ma'u diari samut lan banyune pira-pira sisane kaum samut. Kira-kira naka kecuali sumber unta. Soalnya Nabi Saleh naik orang. Wa kau melot lan kecuali sumure komlot iki ora makruh. Wa biru barhut lan sumure wong kabila barhut daerah Yaman sumure wong barhut daerah Yaman. Wa biru babil lan sumur babil dari Irak. Wa biru darwan lan sumur darwan sumur buah perangkat di leher Nabi. Tapi masuk sumber malon makro fasilitas. Wa
ina wa oleh kala dipadana bizalik lawan biru baru dilahir biru muhasir apa mau muhasir apa banyune tempat muhasir dalam mina karo wa turulan suci bi fadlil mar'ah lawan luyane wong wedok iki ya terus wa minal inas lan suci sangka wa minal ina inuhas lan suci sangka wadah temboko ila makro wa ma wa turabi kuli arbin lan suci wa ma wa turabi kuli arbin lan suci lawan banyu lan lebune tiap-tiap bumi budi kang digendoni apa aleha ard taat kaya bumine komat nggo tayamum banyune komat nggo suci ya makro indah kurdi wa ibarat itu falsa ibarat itu iku wa yukro ulang dimukrono atur apa suci fadil mar'ah lan doane wong wedok yo khilaf krono khilaf ing dalam fadil mar'ah kira didana balwara jawa kan temengko apa ana larang anu sangka turu fadil mar'ah wa anitu lan larang sangka suci bina ilhas lawan wadah sangka temboko entar tutup kupah anak jasa tu pira-pira najis faidatun yata'u anut sapa al-far'u anak akhassa abawai ing luweh asore bapak mboke para anut bisab ati asya'a ing dalam itu siji-siji an-najasati sisi najis ana asu karo wedhus pajangan lakan di anak mongko anak iki anut karo akhos si abawai sing asor asu karo wedhus sing akhos iku asu berarti anaknya anut karo asu berarti anaknya najis kaya bapake wa tahrim jadi halan ing dalam diharamane sembelihan hewan halal kalau hewan haram pasangan duwe anak mongko anake iki ora halal dipangan anut karo akhos iki sing diharamno anut karo wong tuane sing akhos wal munakahalan ing dalam nekan-nekan wa tahrimil akli lan ing dalam diharamno dipangan wantina itat khialan kacegae gawe korban imutawalidin ing dalam kewan sing lahir benana amin antarane raja kaya wa gilialam yani naam wa adam istiqqa kisamil wanimah lan ora anane ngahaki bagiane wanimah limutawalidin kedune hewan sing lahir bena farosin antarane jaran wahimaran lan kedhe prajurit sing perang nganggo jaran ini kan dua bagian cuma iku ora nganggo jaran tapi nganggo blasteran nganggo anak hewan sing nganggo hewan sing blasteran antarane faros karo himar iki ora to sambil wanimah soalnya nek faros wajib wujud zakat dan orang-orang wajib zakat al-mutawalidika lil mutawalidin wajib wujud zakat dan orang-orang wajib zakat lil mutawalid kedene hewan sing lahir wajib wujud zakatil mutawalid zakat orang wajib wujud zakatil mutawalid lan orang-orang wajib zakat kewan sing lahir kena nahwil irin antara nisadane unta wa farasin jaran wa asrafahu malan anak anut ing luweh mulyane abawai anut bidin ing dalam agama
bapake kafir, mboke Islam. Anut mboke, mboke iki asrah, mergo sing agama Islam. Anak itu hukum Islam, anut mboke Islam, walaupun bapake kafir. Wa ijabil badal lan majibno ijol ana arsidia ya ana. Wa akil jalan ing dalem akad jizyah. Wakil jalan ing dalam akad jizyah. Wa akhafauma lan anut ing luwe enteni abawan fi zakat ing dalam zakat wal usyat lan korban. Iki akhaf pedus karo unta bleseran, hewan bleseran antara wedhus karo unta, mongko zakat iki nganggo zakat wedhus. Wedhus iki sing akhaf. Wa wala jauh malan anut yang luwih berarti abawan ijaza isaid ing dalam pembalesane kuburan. Wa tajilan anu safara al-aba ing bapak ing nasab ing dalam nasab wa tawabi lan biro-biro perkara sing anut nasab. Kasika kisah ni zawil kurba kaya ngahaki bagiannya zawil kurba. Karena bapak sedak Nabi, warga Nabi, durian Nabi, orang karena bapak. Wafil Furiah lan ana bapak ing dalam merdekane Furiah ya ing kana lamun ana sapa para iku min amati iku sangka amate ing kana lamun ana sapa para iku min amati iku sangka amate amati sari uta amati anake ab. Wa fil wala lan anu sapa ing dalem waris wala wa mahri misri wa tasilan anu sapa para al umma ing mbok firiki ing dalam budaya. Wal khuriyati lan ing dalam merdekane. Bener ya, wa fil khuriyah mah. Wah? Kiri ya? Suriah ya. Pawalati mongkau te anak kena memelukani antarane amat sing budak sing dimiliki loro iku limalikil iku keduene wong sing miliki mbok. Kawalatil baima waladana mamlukani pasang suami istri bapake budak ibune amat terus dia anak iki limalikil anak iki wae saite ora wae saite bapak. Kawalatil baima kaya anak hewan iki ya wae malikil hewan wedok karo hewan lanang, hewan wedok wekku, hewan lanang wae zaid di anak, iki anake wekku. Maka anak iki sing duweni mbok, sing duweni mbok iki sing duweni anak. Indah sudah awa kurdi masalatun. Almani utamani kutahirun iku suci minal adami sangwa manina anak adam iku kakon ikan sebakat ulama wakala mengkono tahir weru taliane adami manina liane anak adam ya suci min bagiatil hayawanati sama sekali beberapa hayawan gurul kalbi kan salian aswal hinggulan sarang al-mutam. Lakin ilang yakon tapi nalikan orang-orang sapa sohifah wong sing duweni mani iku mustanjian iku cewek bimain lawan banyu. Bahwa mongkau temani iku mutanajison iku kena najis ora suci iku ora cewek. Zakari ora dicewek itu mani ini najis.
Wa misama langsung arai bahwa mutanajisun harumah haram al-jima wa ponjima ala mustasmirin ingatasi yang sing bakar bil hajari kelawan watu berkumani najis minuma songko fa'il lan maf'ul bih minuma songko wong sing jima lan sing dijima minuma songko fa'il lan maf'ul bih minuma songko gimana langsung dijima wa in fakot senajan kesepen sapa sohiful mani mang alma enggan wahta jalan tutur sapa adami atau sohiful mani lalu kok maring jima kama binaya wal muni wa kaya jalan yati Ibnu Hajar haram jima alam tasmirin bil hajar itufah dikaiti diwujudil mak lawan anane banyu wong ana banyu kok bakar zakare dibakari iki haram jima mergo hajar iki hanya ngapura tempat bakar iki senajis walaupun bakar iki iso diampu ora perlu nganggo mak tapi perkara sing kena zakar sing dibakar iki dadi najis termasuk mani. Wa ya utawi ikilah harami jima iku kamala tanajasa iku lamun najis zakar apa zakare man najise bimadien kawan mazi iki najis zakare tinggal dina ya haram malam ya alam sakine ora ngerti man anal ma'ang itu banyu ya turu iku ngendorno mak syahwatau ing syahwatin man paiti mongko nang apa dina dizakarin sing ana mazine nang hinaidin nalikane anal ma' ya turu wa tafara lan ngapura sapa sahul qalaid al-mazya ing mazi zakar sing kana mazi dina pura para qalaid setelah kon lan mutlak darurah wahai suhakam kirane hukum kita racun mani kelan sisi mani jazat mengkawan ang as-salatu wa salat di sauki yang dalam pakaian ala diwafa kang sumiko pemani yang dalam gadi saub kalau minjima'in selajan mani ini kesama jima na'am istirine jazat as-salat di saub ala diwafa di sana disenatna waslu apa ngumbah saub waslu apa umbah mani waslu apa umbah mani waslu apa umbah sab sing ana mani memang mani wae waslu apa umbah mani sing ana ing sab mang ratan hale teles nek teles sunat manine diumbah sing ana sab wa farqu lan sunat Kerai mani ya bisa hal garing ya cukup kerai orang usah jumlah sunat dikerai Fas'alatuka Zaba ngelakokna sapa badu sebagian ulama ila taharati rasul makul maring suci ini taine hewan yang kena ditangan dagingnya Zaba bahkan ngelakokna berpendapat sapa akharuna ulama singuna ila taharati jamil arwas maring suci ini sekabiane tai hatta minal kalbi sehingga tai sangka asu ilal adami kecuali ini anak Adam wa jama'alan ngumpulna hum ing akhorun ila taharati jamil arwas sapa si Abdullah ibnu Abi Bakar basu'ai faqala ngomong si Abdullah Rausun utai-tai lima kulin kecini kewan yang kena dipangan dagingnya Laja zuhri munggo Imam Zuhri ne kaum wa ata'innan munggo Imam Ata wa Sauri lan Imam Sauri wa Rayani wa Imam Nah'in lan munggo Imam Nakhai wa Sirin
wa sahriyan lan menurut Imam Sahri wa Sa'fi wa Saibani wa Ibn Huzaimata Munzirin lan menurut Imam Munzir Ibani lan menurut Imam Ibani Nas Summa Ibn Hanbal menurut Ibn Hanbal Malikan lan Malik Ar-Rayani lan menurut Imam Ar-Rayani Suhlun Ras Al-Mahkulan itu suci Wazal jalan nambahi Sabat Zahiriyatu ulama Zahiriyah Wal Bukhari lan Imam Bukhari nambahi liwari fadlatil insan kesini liyane kotoranin manusia padahal luwean ngasine kotoran yang dibuang itu luwean iwae taine manusia iki ora suci faidatun qala sahabat Zarkasi fil khatim ni Zarkasi Adamu utai getah kulius agane dam najisan iku najis ila asratan kecuali 10 Al-Kabidu sisi ati wati halulan limpah wal miskulan isek getah isek asalnya getah dari kitab wajah mulan getah al-mahfusu kang dikeper Pimetati samak ing dalam gadang iwak wal jarodilan ing dalam gadang walang wal metal tilan getah sing kakeker ing dalam gadang didoktoh kelawan dibejat wasah milan semparing lan kelawan getah mabuse mang getah mabuse mait mang kelawan di dalam semparing panah wal janin lan hidungan getah sing al mahfuz bil janin iki ya ora najis wa kadzalan kaya mengkono Adam al-mahfuz bima tadi sama manion utai mani walaupun orang susu oraja kang metu apa mani lan laban ala lawan idam ing atase wernane getah iki ora najis wa fi hukmihi lan iku ing dalem hukumine Zarkasi inta Zarkasi wa fi hukmi lan iku dalam hukumine Zarkasi kita kitab lawan sucine kita al-mahfusi kang dituker memang ketuker ke umum kita apa in arada lawan ngarepno Zarkasi mada masalah dene langing apa dam kaminan iku tersimpan anggero para isasna mongko rasa dijagakno apa dam al-mahfuz sing kaminan mang itu karena utawi al-mahfuz kaminan itu karena utawi dam al-mahfuz kinae den nalikane kaminan laisa ora ana apa dam al-mahfuz iku daman memugetah tapi nang jero daging ketok orang keluar iki ora yang getah al idza tahallaba utawa dianggap suci Zarkasi ngukumi suci getah al-mahfuz mang utawa nalikane kapuh apa jam iso kapuh jam iso iso milih wa talawasalan kakupaan katal sigi jam al-mahfuz weru apa liyane jam al-mahfuz pamamnuun mongko iku dicegah jadi jam mahfuz iki delok-delok dihukum ora iso dihukumi langsung suci nek kaminan suci mergo iku ora urung dianggep jam urung metu kan jero tapi nek jam mahfuz mang tahalaba utamane di plenet bisa mancur
Saiki ora suci, pamane li ana kana sine mahfuz sing tahalaba iku najis iku najis inta apa idatun qala badim wa minal qailan iku sing uta mau ta barang ada kang bali apa mahalan ing dalam ketika permangan barang wis gelap metune metune kangkung iku uta termasuk najis la min mughalladin walau min mughalladin orang walau min mughalladin senajan iku sampo ke najis mughalladah itu yang kita tahu. Kalau ibu mengkala wajib tasbiul fami apa napeng kita ni cangkem mindu sangka mughallad memang daging babi molek terus muutahno iki iya iki hanya dianggap uta ora perlu cangkem mung basu sing gitu kadubur kaya silit mangan babi terus iseng dibure ora perlu di basu sing gitu kami jerene lae sifatas tamada tanggenan sapa hari Ibrahim alisi ada mawujud tasbih ora anane wajib ngaping kita ni pembasuhan min huruji masang kometune barang misalnya kang iku nang tingkai mah alisi halatu ta ngalih rupa wa illam yasahil senajan ora ngalih rupa apa ma kalah ni kaya daging iki misalnya alisi halang ngalih rupa daging dipangan kok jadi tai kecuali nek ora misalnya alisi halang dan mangan krikil iki isinya ya metu krikil nek misalnya alisi halang iki ora wajib tasbih ketika ising no ila in kharaja kecuali lamun metu apa mamin sa'ni alisi halam minal fami no jangkem kadzalika kelawan mengkono wa ilam yasahil kadzalika kan kaya mengkono wa ilam yasahil berarti nak metu sama jangkem mangan babi metu sama jangkem walaupun ora yasahil bisa rupa daging babi urung jadi tai ketika diutahno ini wajib tasbih wa wujubulan wajib tasbih mimma sama barang sakno kang te tingkai mai ku adamu iku ora ana isi halak wa ini sahala senajan ngalah rupa apa ma Indah kita bawa bicara ni, walai itu bukan orang wajib wajib itu apa basi tak walad dan anak idah harus jangan kan betul betul walad. Dan farsi ilmiah kalau orang anak cuma masukkan kita walad apa rujukan terus najisat tentang najis. Indah syarfurat masalah juga. Al-khiyabu utai pura-pura kolam. Alati tasami kang kumpul dia ing dalam latih khiyat almiyahu apa asu wala ulan dilat apa alkilabu apa asu dia ing dalam khiyat najisatun iku najis kolam sing dilati asu dan iku najisatun najis intahu yarat lamun berubah apa ma'ul khiyat wala yuka mengkorak sepura apa amma barang rata umum kang ora sumramba al-balwa apa cukup di kelana mina sangka ma'ul fiat paman mengkata isakan wang suaso baik mekenani uengman syawana posisi simizalik sama mengkono ma'ul fiat lazim mengkasi uengman apa tasbihu ngaping kisoni sek bukan cing waladah sama lau kosoda kaya lamuno nejoha ing siat al-kharraz sopo tukang dodomi sepatu biasane nganggo ulune celeng
Anggo ulune jalan iki kuat dindoni. Bahwa doa jalan nek ngolado. Bahwa doa mongko nyalahno kharaj ya ing dalam kiat al-julida ing kulit jalan kulit. Failnya mongko ajib ing kharaj pasti apa dasi ping itu kulit watasi umalan aping kitoni barang tahap pokok kang nyoto mula kotu apa temoni lima iki sangka najise kiat mang temoni nahwa badani ing espadane awake kharaj wa mulan haram aling atase kharaj talwisul masjid apa upai masjid di kelawan mata hakoko mulakotu ila darurat akran ora ana kebutuhan mendesak ila zalik marang kono talwis wa mislu zalik lan iku padane najisah utawa yarat kalaifa malau riba utawi ento dipukul al kalbu palsu inah wisikin dan kelan padane beso ma'rutu sertane telus fi ahadil janiben ing dalem salah sini arah loro besone telus dipukulno asu iki besone najis ngolado soalnya pedul garing asu garing besone garing nek iki ora najis itulah majalah karena orang nanggur masuk asing orang ngapura hinazir nalikane ma'ruf juga wa yajuzulanunang istimalu awanil awam wong gunakno pira-pira wade wong awam al-mazkurina kang disebut wa mu'akalatu gumlan wenang nyampuri mangan awam hai sulam yatahaqqaq sekiranya ora nyata mula kotu najasatin apa nemonine najis laha maring awani awam sing biasane kadang biasane nyekel asu biasane karo asu wadahe tetep kena digunakno sama orang tak hakum nek iku wadahe kena najis masalah tu ya kod ngambil sira faidatan ing kaidah yang baik kang kaidah alitina apa nemen-nemen dia kelawan kaidah likasratu kuruya Rono akeh pira-pira cabangane kaidah wa nasialan rono manfaatine kaidah. Kaya utai kaidah iku kullu ainin iku utai kabehane kahanan. Lam tutayakon kang ora diyakini najasatu apa najise ain. Lakin walabat tapi ning kapra apa najasatu najis. Bijinsi ain dalam jinise ain. Kasih bisibian koyok pakaiannya bisa cilik. Jika prai kena najis, tapi orang yakin najisnya, maka bisibian kadang sering muta-muta, sering uyah orang. Wajah halatil jazarin lan koyok wong-wong budune tukang jagal. Wal mutatayini nalan wong sing beragama melakukan najasa kelawan. Ala najis ka asalatul khanazir kaya wong sing mangan kaleng arjahul qaulani utawi luwe unjune kaloro biya ing dalem kulu ainen lam tutaya kon najasatu walakin wala batin najasa iku al amalu iku ngamalno bil asli kan hukum asal wa asal iku apa rotu suci. Am yasirne arjahu qalan al-amal bil asli. Syukrau timukrono isi malu kulima apa nggunakno sakabehane barang kita malakang memper apa mah anajasa ta'ing najis ala kurbini atase parek. Wa kullu ainin utawi sakabehane kahanan saya karena kang yakin kita najasata ing najise ain walau bimu waladzin senajan najise wa najin waladz sumah tamalan uliman perkara tu apa sujine ain walau ala bidin senajan memperle itu ngatasi adoh latan juzu gora najis
mulaqatu apa nemoni ain Fahina idin mergo wis ana kemungkinan iki suci. Fahina idin mangkan alikane latan susu layu kan ora dihukumno apa binajasati teka inil jazarin apa najise pira-pira tokone tukang jajal tokone iki yakin najise mergo karena bentahe Dewan Hijau, tapi ana kemungkinan suci mergo wis limbah ngono. Wal khawatin lan tokone tukang iwak, bakul iwak. Wal zuwa rikim lan pira-pira tumbake khawatin. Sing golek iwak iki iso nganggo tumbak. Iso nganggo tumbak. Alati suidat kang ditingali apa al-kilabu kilab talhasul halin tulati kilab lain yakakin atau zuwariki Allah yukamu utara dihukumi apa binajasati lahmi najise daging awil huti utaiwa al-maudu'i kang disaleno ala yang atasi jakakin walaupun jakakine iki diyakini najis tapi wis ana ihtimal suci mergo diumbah sing kan sering dipel wa ma ta barang lako kang nemoni apa ma ing lahan awil khot wamalan sucine lawamalan ora dihukumi najise barang lako kang nemoni apa mahu ing laham min abdanin nasangga pira-pira awake menungso nek laham al maudu alaiha iki ora dihukumi najis illa in syuhida kecuali laman ditingali mulaqatuha apa nomonine mulaqatuha apa nomonine jakakin binajasati maring najis kataku mengkono al-bughatu apa tempat alatilah hasakan silat ing lati tempat termasuk rokono apa al-kalbi guna cetakan najis wakayang ko najis mau dari barang lako kang nemoni apa ma ing najasah yakinan kelawan yakin bisa aja dan kelawan ningali au ikbari adlin utawa awe habare wang adil ma'arukubah sertane teles qoblah timari tuhriya saat durunge mempere sucine bukah bimururi sab ijarayatin mempere sucina kelawan lewate pitu jarayatin mempere lewate pitu kura-kura bimain kelan banyu pituraken kelan lebu taurun kan suci mujana walaya ta'adalan orang berantah hukum apa hukume bukah wa malakohan dibagi bukan maring kawine toko sing sakit dijilat iku sing kepak dijilat utawa ana wong cerita iki dijilat asu iku sing dihukumi najis sing saliyane iku ora dihukumi najis padran welue anwiri sang waliyane bagi bukan wa kululah menutais kabane daging wahud tenan iwak wa geri malan liyane laham wahud ora jakang metu apa kululah men wahud nang mintil kal amakin sama mengkono-kono tempat pokono mahkum manusuti hukum nopo bisa roti sisine kululah men ilama kecuali daging tukin akan diyakini melakotu apa ketemunan imah ketemunan dinasil mahal maring kanane tempat al-mutanajis kang kena najis
walam yasyuk lan ora payah apa mama